sumuban hiwang aruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara kanigara saketa ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minal zalimin. Hai Wisnu, Wisnu Wisnu diwani kabagian Wisnu kong daki padang parantini digar-gar kang tanpa kari jarene Wisnu diwani wong angasih maling aseng marang utak ing para manungsa parantini dina iki kok malah linggar saka iwangan murca saka gendongan. Hei Wisnu, karepmu ki piye? Kowe iki dae jiwa pamung karepmu piye? Kakang Bathara Ismaya kepara ndak akoni yen to aku linggar saka hyangan iki mergo aku judhek lan bunek. Bab apa hae sini? Mergo ngarca padha anane wong kang padha rugun. Seneng gawe pepaten. Kula kang saka mangkono tinimbang aku ngregeting jagat luwih becik aku linggar saka hyangan iki. Wisnu ngerti ya yen Ismaya karo Wisnu kuwi kinodrat dadi pamonging jagat araya iki. Jiwa pamong iki padha wae karo jiwaning Brahmana, jiwaning pendhita. Mongko jiwaning pendhita iso ngaduh marang wurung perkara lan Hasta iki mau. Hambeking pandhita hambek pamong duwe hambek hanuraga. Tresna asih pangsesama ing cipta demen tetulung. Tanduk haris ulat manis adoh penggawe Allah ora kena gawe serik ngalah tan hanggunggung diri lan temen nggone pangulah marang pangibadah paring kabeh ki padha gagar wis. Iki karepmu ki piye? Ana pangandene Gusti Ngabi Abdalu amaliha abjuha. Amal kang becik, amal kang paling sempurna yaiku amal kang ditindakake kanthi lilaga ing manah. Kowe aja nganggo pamatan apa wis. Kowe iki nyambut gawe ora kok gawe bayaran. Mula kudu ngerti wan wasada, kakange semono njaluk ngapura kakang. Pakartiku kakange Ismaya pancen kabeh jinarek mergo saka adring karepku. Mula aku manut marang kakange piye nggone bakal mbabarke mangsa kala iki. Wisnu sing wis ora perlu ditangisi, lakon kudu dikalakoni, ora cukup disawang ora cukup mung dipaidu. Ayo padha mat sinambatan nyambut gawe momong para kawula dimener tentem arahayu uripe Wisnu kakang tak dekake kakang. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam kok di batin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in la khawla wa la quwata illa billahi al-alizil adhim. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa shari'u illa maghfirati min rabbikum wa jannah arduhas samawatu wal ard a'idat lil muttaqin alladhina yunfikuna fi sarai wal dharai wal qadhi minal ghaida wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza kana yaumul fitri yabsulahul malaikat fayahbituna ilal ardi fi kulli bilad fayakuluna ya ummatan muhammadin ukruju ila rabbin karim fa idza baratu ila musallahum yaqulullahu ashhidu ya malaikat inni qad ja'atu sawabahum ngalasyamihim ridaya wa maghfirah. Sadaqallah wa sadaqallahu rasulul karim. Hadratul muhtaramin sedaya para ngalim, para ulama, para kiai ingkang kula ta'zimi lan kula ta'zimaken sahibul fadilah ingkang pinaka pangarsa tetuangga Kampung Gedungan, Desa Gedungan, Kecamatan Colomadu, mongko tataran kali kitha Goro Kabupaten Karanganyar, pepunden kula Bapak Kepala Desa, Ibu sedaya lembaga perangkat ingkang kinurmatan, terutama warga ageng Abdilaras lan sedaya kadang panitia lan warga ageng wonten Gedungan ingkang kula hormati, kula takdimaken. Muji syukur dhateng Gusti Allah karena saged sowan sareng-sareng nderek-nderek jangkepi wontenipun acara halal bihalal. Nanging keporo pancen saestu Bapak Ibu tiang gesang wonten donya niku ngewuhke Gusti Allah ki pancen pegel, pancen angel ngatur sing jenenge umat manusia. Gusti Allah ki nate perintah malaikat, gunung, bumi, lintang, rembulan diperintah mboten nate badal. Kanthi pangandikan sami'na wa atho'na sundika dawuh Gusti, tapi nek jenenge wong niku wangkal kandhan-kandhanane. Mula Gusti Allah ki nek ora sayang jagat ki bakal dirusak, digulung sak isine termasuk sak wonge. Merga ta sayangipun tiyang gesang wonten ngalam donya kabeh permasalahan dan punya masalah. Maknanya urip niku masalah. Aja wani-wani urip nek ora gelem ngadepi masalah, ora wani ngadepi risiko. Dadi wong urip iki gampang lan cedhak risikone. Contoh, dadi rakyat kuwi yo masalah, dadi pejabat yo kakean masalah. Niku tenan. Duwe anak masalah, ora duwe anak yo masalah. Duwe bojo masalah, kokean bojo yo kokean masalah. Kuwi donya masalahe. Dadi rakyat ora nek lapangan pekerjaan, tumbuh pikirane penjahat. Kancane sugih sithik diancam kapan lenane dijarah rayah bandane. Mergo napa kahanan masalah donya. Dadi wong sugih ya masalah. Gawe omah apik ngoten wedi nek maling gawe pager mubeng dhuwur. Koke kawat. Kurang trima koke bling lho coba. Niki. Niku susah. Duwe anak ya susah, anak bling ngoten niku, Pak. Sing kena efek pertama kali wong tuane. Dadi duwe anak ibarat nglempit utahe ngempit pedang linigan. Sisip sembiri iso nyebit daging sing waras. Dadi nek enek elek e anak iki sing ketut iki wong tuane pertama kali. Duwe anak kurang ajar, mesti anak-anakane sapa? Wong tuane ngalim, Pak, ngerti. Sugeng rawuh Pak Camat. Nggih. Yeah. Kok ngangguk kaya ngono. Luar biasa.
Hebat, hebat, hebat. Alhamdulillah jenengan di camat sing ngene iki. Didongake muga durga yuswa Allahumma. Mantap mboten kagungan camat ngenten iki? Mantap, Pak. Pun elok. Lurah yo bar ngemis entuk 2 yuta. Lurah melarat. Lha tapi ngemis sing nggo rakyat. Inilah hebat Pak Trini. Ini ki luar biasa. Iti duwe bojo ki yo masalah. Bojo sitoke cerewet wae ngene. Ngringke wong lanang kok. Nggih. Dikandani nyenyenyenyi wong lanang iki ngerti ki gring terus mutar sek ngono. Dadi mateni wong lanang ora usah nggo ndrim, sentakan seminggu mati dhewe. Lha niki tenan. Sing ora ndek bojo yo bingung. Wis malah nyolongi bojone kancane. Lu gregetke to. Ya modele wong gedongan iki ngono kuwi. Gue tenan, wong Abdi Laras di sini ngono kuwi gaweane lho. Lah iki kaya Umar bin Khattab Abdi Laras ini. Nggih, Umar bin Khattab wong ngerti hidayah, Pak. Matine anake dhewe. Jarah rayah ngerampok medang bunuh orang. Itu Umar bin Khattab, sahabat kedua setelah Abu Bakar. Ning bareng wis ngerti hidayah, Pak. Sopo sing musuh Kanjeng Nabi Muhammad? Inilah jawaban pedang Umar bin Khattab. Abdi Laras yo ngono. Dhisik sila. Wis angger mentolo karo balak ndel padha matane kuwi. Tapi aku ngerti nek kuwi ora apik, akhire wabeh diloloske. Saiki ora usah main, saiki ora usah mendem. Ngeneke pengajian luar biasa. Tepuk tangan untuk Abdi Laras. Niki. Isa ku yo seneng ngene iki. Abdi Laras sih pinter golek mubalek yo jos. Ha niki. Ki hebat. Lho, nuwun sewu, Pak. Awake dhewe niku nek mikir nggon halal bi halal. Awake dhewe mikir. Zamanipun Pak Karno. Pak Karno ki santrine Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama tahun 26. Dadi tahun 26 niku didirikan Nahdlatul Ulama sing mendirikan Mbah Hasyim Asy'ari. Nek tahun 20 iki berdiri Muhammadiyah dengan Kiai Haji Ahmad Dahlan. Dua sosok kiai Indonesia niku hebat, Pak. Mboten nate geger, mboten nate padu seiring senada seirama. Mang bayangke nalika Mbah Hasyim Asy'ari tindak ngene Mbah Ahmad Dahlan teng Yogya, Muhammadiyah ki diperintah Mbah Ahmad Dahlan, "Hayo, masjid itu dipasang beduk, masjid pasang beduk." Niku sing ngakon Mbah Ahmad Dahlan pemimpin Muhammadiyah. Sebaliknya Mbah Ahmad Dahlan ki ajeng teng Jombang teng dalem Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim perintah wong NU beduk didokno, delekno mergo takdim karo Mbah Ahmad Dahlan. Antara Muhammadiyah dengan NU, nek nurut guru kita aja do geger. Guru kita Mbah Ahmad Dahlan mengajarkan persatuan, Kiai Hasyim Asy'ari mempelajarkan satu keharmonisan bersahabat. Ini loh. Sosok hebat di antara Mbah Hasyim Asy'ari iso mendamaikan wong Mekah nalika geger, Pak. Jadi gegeripun Mekah ini badhe pembongkaran makam Rasulullah. Orang Syiah, orang Sunni geger. Sing rampungke ulama Indonesia, santrinya Mbah Hasyim Asy'ari, sinten Mbah Wahab Kasbullah. Wahab, kowe nerjang ning Mekah kono wong Sunni wong Syiah damekno. Mergo geger rawuh teng Mekah mereka. Dulu kan namanya Bekah, artinya menangis. Jadi negara termiskin sak dunia ki Mekah pada masa itu. Akhirnya ngerti nek kowe iki putrane Mbah Hasyim Asy'ari. Wong Mekah kan do tunduk patuh karo perintah Mbah Wahab Kasbullah, cair kahananipun. Niki mulo nek wau Pak Ketua Dewan DPRD Kabupaten Karanganyar Pak Haji Sumanto SH ngendikakno dengan pengajian niki, muga-muga awake dhewe ngerti karo sejarah. Allahumma. Kita akan pelajari tentang halal bihalal. Ini awalnya dari presiden pertama Orde Lama Pak Insinyur Su dibantu wakilnya Pak Bung Hatta. Pada masa itu Pak Karno punya kabinet hebat. Ngeneke rapat ana wulan Ramadan. Jenenge wong pinter ki nek rapat ora rampung, ene grup padu adu argumen pinter-pinteran. Indi sik ngono kuwi. Wis apa kowe? Ya alhamdulillah. Loh, iya padha karo rakyate tadi ora pas selamat terus nganggo kotak gede ya iger cilik isine jeruke kecuter. Nek aku ya wis seneng mbok Abdi Laras ki ora ngeki suguhan aku wis melu seneng karena apa sudah langkahnya pun pas pun bener aku pun seneng.
Coba. Wong aku disejarahi jane uga ngisi kok. Walah bekas maling wegah aku. Lha iku lak dulu Pak ngono. Bareng anu bareng ngerti lah kok ning aku takdim do nyalami kabeh. Luar biasa sing bekas iki yo nyalami. Sing duwe iki barengan yo gaene main dhisik kuwi. Sing lah kok saiki tobat malah son direlakan nggo pengajian. Ayo elok to. Ya akhirnya terus pundi? Mbah Karno nganti bingung, Pak. Lha kabinet dijak mikir negara ben tentrem kok. Wong jeneng NKRI termasuk Pancasila niku ora gurbaen-baen iki rapati karo Mbah Hasyim Asy'ari sing mencosotkan kiai, Pak, dengan dasar itu. Mulane nek ngobak-obak Pancasila niki berarti mungsi agama, mungsi ulama kita. Niki. Akhirnya terus pundi golek kiai jenenge Mbah Wahab Kasbullah. Mbah Wahab niki pripun niki rakyat Indonesia? Kabinetku do tawur geger iku pripun? Mbah Wahab matur karena kiai bijaksana, kersane wong ora paham Mbah Karno, Mbah Presiden, mengke mawon nek pun satu Sawal dianake silaturahmi cinebut halal bi halal bi kali dudu hadis. Mula sampean kira mbuka hadis sokeh Bukhari, sokeh Muslim, Sunan Tirmidzi, Abu Daud ora ketemu. Niku sing ngendika ulama hikmah Mbah Wahab Kasbullah halal halal we munio untuk dus barang halal aja seru-seru pun akhirnya terus pun di halalin bihalalun maknanya mengesahkan, mengikhlaskan, memperbolehkan. Setelah diklarifikasi ngun halal bihalal itu orang jang syariat agama hadis maupun Quran dilestarikan presiden pertama Insinyur Soekarno. Insinyur Soekarno lengser jenderal besar purnawirawan Bapak Haji Muhammad Soeharto. Lengser Pak Karno ganti niku 32 tahun dhewe diregem nek astane Pak Harto, bapak pembangunan hebat luar biasa pada masa itu masih eksis. Kowe nek golek aja nggo neleke wong. Dadi ngon perjuangan iki awake dhewe. Loh, awake dhewe kan ora gelem karo wali. Lah awake iki berjuang kanggo agama sepira? Wali niku 90% kanggo agama, 10% kanggo donyane tok. 90 ora imbang. Lah awake dhewe pripun? Wong salat tarawih gur 11 ngono gur ngeluk geger wae kok coba. Piye? Niki aja nganti awake dhewe menapikan ulama-ulama biyen. Kuwi perjuangane hebat, awake dhewe ngerti agama kok juangane pahlawan-pahlawan biyen. Akhirnya pun lengser Pak Harto diganti B.J. Habibie. Lengser B.J. Habibie. Terus Pak Gus Dur Abdurrahman Wahid. Lengser Pak Abdurrahman Wahid diganti Ibu Mega Soekarno Putri. Langsung Bambang Yudho Yono. Sakniki sengesto Pak Joko Widodo. Ngantuk somben diganti Pak Joko Bintoro. Ngono karepku yang bosok piye. Lah niki. Mulane tak suwun kene banget monggo. Tanah Jawa niki, Pak. Pernah diorak-arik karo Londo. Londo jajah niku ora sekedar golek duit, ora golek kekayaan, ning targete Londo kuwi kepengin menafikan akidah Islamiyah. Wong Islam bendo geger. Soale Londo sing paling diwedeni ora tentara-tentarane. Sing diwedeni kiai karo santri, angger santri akak kathah, pesantren kathah Londo gigrek mungsuh karo kiai jaman-jaman biyen. Mbah Hasyim Asy'ari iki nalika Inggris jajah dislonteng nganggo tasbih do gogrok montor mabure wong Inggris. Mergo napa kiai biyen niku cedhake Gusti Allah tenanan. Ngono masalahe. Dong ora? Wes, dong. Terus akhirnya dus pundi? Karena tanah Jawa niku dijajah Londo, ulama Jawa bangkit rumung sandar beni. Kaya dene gedongan niki aja nganti dienggo maksiat wong. Kowe enek wong arep maksiat kok arep ngorak-arik gedongan, cancut gemergut wong gaduh wong gaduh gadungan iki, anu gedongan iki. Lah wong mangan segane gur sak upil kok dadi yo. Lah gur sak menene tamplok pisan ya wis. Ngono iki rada akeh nek dalang kuwi. Dadi ben kuat ngono kok. Dipadake kaya wong pengajian. Nek pengajian kan Gus Lonjor ngono kuwi ngrungokke. Jeruk ngene awet. Lah nek dalang iki katengko kok segore sak upil. Ayo kowe. Aja ngirit-ngirit. Oh, ini lho.
Lakir terus pun di Bapak Ibu, maka bangkit ulama Jawa Syekh Maulana Maghribi. Syekh Maulana Maghribi niku nek kitab kuno sinebut Sunan Tembayat. Sunan Tembayat ki adik iparipun Sunan Kali Jogo. Kuwi ngreksa tanah Jawa. Ulama Jawa sing ngreksa tanah Jawa, agamanya kuat. Syekh Maulana Maghribi utai Sunan Tembayat. Sunan Tembayat lengser utai surut diganti Ki Joko Tarub dibantu karo Nawang Wulan sing ngreksa Purwodadi Danyang sak kiwa tengenipun. Mergo riyen dijajah Londo, aja nganti penjajahan Londo mempet-empet di napa didadani karo Ki Joko Tarub dibantu karo Nawang Wulan. Surute Nawang Wulan Ki Joko Tarub tumbuh. Lagi ulama Jawa sinten nggih menika Nawangsih dibantu Bondan Kejawen utai Lembu Peteng. Lembu Peteng sampun surut diganti meneh Ki Ageng Sela ngantos Ki Ageng Anis, Ki Ageng Pemanahan, Panemban Senopati. Lengseripun Panemban Senopati diganti Panemban Senopati Sunan Hanyokrowati, Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kusumo, ngantos Sunan Amkurat Tegal Arum Pangeran Puger niku putra Pakubuwana siji. Kanjeng Pangeran Puger Sedo diganti Kanjeng Adipati Mangkunegara, ngairke setunggal Kanjeng Adi Pangeran Adipati Mangkunegara siji utai Raden Mas Said sinebut Pangeran Samber. Mula nek tresno aja krana rupa, mergo rupa bakale tuwa. Nek tresno aja krana bondo, mergo bondo bakale sudo. Nek tresno aja krana pangkat, mergo pangkat bakale mau minggat oncat. Aja ngono kuwi nek ora ngerti menengo wae minggat bakale oncat. Ngono. Nek tresno tekan ngati bekal digowo mati. Mula halal bihalal teruske, aja nganti dibunuh sekarang. Nggo agenda taunan Abdilar sak dongake murah rezeki Allahumma. Sing maune wong 70 do keplek kabeh sakniki wong 70 do ngaji kabeh Allahumma. Pun iso gawe gedung kaya ngene coba. Iso ngundang wayang kaya ngene coba. Padahal ku yo larang lho. Aku ngomong 7 juta diangkat lho. Diangkat ning ngetrek. Modelmu kok gelem ngene to nyang ngono lek aku. Tapi krono Pak Camat Pak Yopi di sini saya itu dengan beliau tuh sudah zaman beliau burung diangkat dari camat. Saya bergabung terus luar biasa Pak. Ora kok aku ngelempen ditambahi ora. Gue nambahi opong dipangan dhewe ora enak kok ya. Tapi karena saya mencintai beliau di mana saja. Wes niki, mulo senenge kudu tentrem adem bersama-sama dengan pemerintah kecamatan. Allahumma. Allahumma. Mulo nek aku ya terus halal bihalal keluarga. Niki sing paling penting halal bihalal bojone, Bu. Masalahe ngeten, wong wedok ki mbok hebato ibadahe. Nek urung didine kakunge ora iso ning swarga, gak medeni ngoten. Coba. Weh dikandani malah dok. Jadi wong wedok ya angel mlebu swarga nek ora didine kakunge hebato ibadahe. Mula sing paling abot niku sing paling dosa gede karo bojone. Kula nggih ngoten. Dadi aku anggar do takbir iki pokoke aja nganti Idul Fitri. Idul Fitri kan perlu salaman sak tangga. Nah aku terus nglumpukke anak, putu, bojoku aku anggar bojoku ndoprok ning nggon pangkon ngene wis gogloh. Nggih. Anggere aku wong keras atiku tapi anggar bojoku wis ndoprok karo ngomong karo nais dilewer. Aku cuas-cuas. Loh iki kok dadi banjir ya. Angger ndoprok, ya aku njaluk ngapura ya ya. Ngarane kan ayah ngono iki. Wes wong desa-desa. Wi, tenan. Gandane aku pertama ya isin kok. Kan saka kaji itu, bojoku kan nang bandara ini. Ayah, ayah. Aku kan ya isin kae to ya. Ayah ndiasmu ya aku. Karena malu. Beban moral dulunya, tapi nek lama kelamaan ternyata itu panggilan Kanjeng Nabi. Mesra tak praktekke kulino-kulino ki dadi jenjem. Angger arep pengajian pamit. Mah pengajian ya mah, ya ya sing ati-ati ya ya. Iya mama, ngono. Celes kae. Pokoke wong gedungan nek iso ngono, Bu. Wis gak masalah, iku ora panggilan wong kota, ora panggilan pegawai. Wong gedungan gak masalah. Wis. Mama, mama drep. Ora apa-apa. Ora masalah. Wis to. Monggo dadi engko nek sampe rumah panjenengan nggih ngoten nggih, matur ayah ngoten nggih. Monggo insyaallah Bu, isin-isin cicit apa-apa.
Nek kelama-lama mesra. Ayah, ayah. Lah bojomu kentir kowe, kentir kowe lalu. Ki bedane. Nggih. Mulane ya sithik-sithik ditelateni karo pengajian. Termasuk anak saya. Anak saya kan anggere lebaran satu sawal ngono mubeng terus desa kuwi. Nang ngono golek duit. Aku kan ya isin to anak kiai kok ngemis ngono. Ya distorke aku jane ning aku kan isin kae. Mulai tahun ini kita tak larang nak ojo jalur duit tur tonggo terus sah loro kan anakku sing cilik-cilik loro tak jatah rong yuto neng agi rencana ngono lho tadi langgungnya iya apa nguntuk aku ya mau balik melarat tadi ini ya ya sing ngono kuwi lho gambaran ini ki ya ini gile ini nah wisang geni nih wasiun goni wong sing sugih kawruh wong sing sugih pengertian wisanggen iki mboten namung syariat ning makrifat dituladani ora mung lahir ning dhahiripun tetep diasah mulo batinipun mantap sampai pancai ndak enam niku saged meditasi apa wae niki wisanggeni mergo atin diasah sambunge Gusti Allah ning mboten sombong kok Nabi Musa kaya teken iso sabet gunung jugruk sego arasat ning ora sombong. Miat kelang neng kalanya nak klar pandang muncar tinon ler ke konang wong suram sorote tanpa jangka soran pacaring purna neng gegono wo Semar aku sing teko ya wo Semar gatek no tak serpeke menyuruh ya wo. Isine donga tetolak ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minal zalimin boten pangling panyawang kula ndara wisa geni Gus Samir Hayu anggen paduka pinarak wonten sudung kula karang kadempel niki Wos Semar hiyo pembagimu tak tompo Wos Semar tiba sepodo-podo arah hayungan ku sebono karang kadempel kene lajeng wonten wigatos pun didin janul gunung kadingaren
Ndoro kula wis geni kok arah wonten sudeng kula niki enten napa? Iya wa pancen bener. Apa kang dadi pangandikane Wismaya? Mergo aku amung nuruti angin kang lumaku. Lan aku kepengin nitih periksa marang Praja Ngamarta. Aku mung bakal takon marang Wismaya. Wangsul sing kanthi pertitis ya wa. Ya nek iso tak wangsuli Gus. Ning gandeng kula ki ya wong cubluk ora ngerti apa-apa wong bodho. Menawa aku njawab kok nganti keliru ya sing gedhe pangapuramu ya Den. Wah. Aku bakal takon wong Pandhawa ki janjane piye? Pandhawa ki dumati saka Puntadewa Werkudara. Kanjeng Rama Janaka paman Nakula paman Sadewa. Surasaning wong Jawa jare wis apa jiwa Pandhawa. Iku padha nindakake agama kuwi apa bener wae. Nek piwulange wali niku leres. Puntadewa saka tembung Pak Antadak padha aja-aja aku angkusaku wa ahlikum naro. Dijak awake sing dadi tanggung jawabe aja nganti kena genine neraka. Werkudara warga udarin gatekno salat kanthi cara jamangah. Janaka asluh rauna janah kepengin tuk swarga kados ingkang Rama tumindakipun. Nakula wong sendana driyah mangkana lahu malun falya sedekah bimali ndara sawet dewa menika gambaripun haji. Sampun rukun Islam isak subuh luhur asalan lan magrib menika kangge sedaya barometeripun ngamal Gus. Iya bener wo, ning aku arep takon jari sing ditindakake wong Pandhawa ki pancen rekoso. Kaya ta apa? Pancen bener. Trah Widarada ki badhe nglampahi perang gedhe, perang suci, seneh perang ampiak awur-awur. Banjur perang suci apa wae wo Ismaya? Siji sinebut perang Pamuksa. Perang Pamuksa ki perange sapa wo? Perang Pamuksa niku perange Prabu Pandu Dewayana ing Astinapura kang andon yuda Nalendra Pringgondani Prabu Trembaga Gus. Kuwi wis kelakon sampun kelampahan. Sing nomor loro sinebut perang Guntarayana. Perang Guntarayana iki perange sapa wae Semar? Niku perange Begawan Cipta ning Wita Guwarada kang andon pupuh Nalendra Imantaka Prabu Niwata Kawaca. Sing nomor 3 sinebut perang Gujali Suto. Perang Gujali Suto iki perange sapa wae Semar? Perangipun Sinuhun Prabu Kresna ing Dwarawati kang andon pupuh putranipun piyambak Prabu Bama Naraka Asura wonten Traju Trisna. Ngono wae. Iya. Sing nomor 4 perang Baruto Jaya Binangun perang gedhe. Sing diadari sapa? Duryudana sak korawane kang andon pupuh Ndara kula Puntadewa sak anak turunipun. Oh kuwi ya wa. Inggih. Sing nomor 5 sinebut perang Jala Binangun. Perang Jala Binangun iki perange sapa wa Semar? Iku perang suci jihad fisabilillah perange Prabu Paripurna. Kang andon pupuh karo Prabu Nirada ana lakon Sudarsana Kethok. Ngono wa Semar. Inggih. Sing nomer sinebut perang Manggotama niku perangipun Prabu Kicing Wahana ing Yuwastina kang andon pupuh Nalendra Kediri Prabu Aji Pamuksa. Perang sing nomor 7 perang Anras niku perang suci. Perang Anras ki perange sapa wae Semar? Niku perange Prabu Angling Darma ing Malopati. Kang andon pupuh Nalendra Bojonegoro Prabu Kertanagara. Sing nomor 8 tatanan perang suci Mentoreni. Niku perange sapa wae Semar? Niku perange Dewi Retna Suweda ing penjajaran kaanggon pupuh. Kalian Dewi Suprabawati Galuh Pakuwon nalika ana lampahan Banjaran Sari, Den. Lah banjur perang apa meneh wae? Perang Blegedapa Singa niku perange Prabu Lembu Amiluhur ing Singasari. Kang andon pupuh Nalendra Kediri Prabu Jonegoro kuwi ana lakon Kediri Kelem. Sing nomor 10 sinebut perang Bujigakarana. Niku perange Prabu Hinukerta Pating Jenggalapura.
ingkang andon pupuh nalindo bantar angin Prabu Klono Sewandono. Nomor 11 nyebut perang Bligo Janu Gus. Perangnya sapa wong? Perangnya Prabu Damarwaya ing Pengging Witorado kang andon pupuh nalindo Prambanan Prabu Boko. Jangkep perang Damar Wisuto. Kuwi perangnya sapa wong Semar? Perangnya Prabu Brawijaya Majapahit kang andon pupuh karo Raden Patah Demak Bintoro. Oh ngono ya wong. Yo, aku narima kasih marang wong semaya. Ning ki lho, aku lak duweni gedhong pusaka. Yo gandane pusaka dene Dayana. Gendhoga emas kang sinampiran marang klopo sinawir. Ning urung iso mbuka kok wae. Tuku nggo saka kayangan mergo iki aku disangen karo Eyang Brahma. Sobat ta akeh marang Wo Semar. Apa kira-kira Wo Semar bisa mbuka gedhong emas iki wae? Eh coba kulo tontoni. Mong iya wae tak jikuke wae. Gedhong emas kang sinamiran klopo sinawir. Ah, dewa kok ngek gayan karo aku. Nggo Gus, dibuka anggo pelapangan sing jembar Gus. Mergo niki mbayane mboten jembar nggone. Gendhoga kang ginawe saka emas iki kang sinawiran klopo sinawir. Wis dibuka kok wujude medeni ya apa wae. Nah. Niku ana sejarah riwayat Mu'ad bin Jabal niku sahabate Kanjeng Nabi. Mu'ad bin Jabal njaluk penjelasan ing bab Quran surat An-Naba. Ayat 8 kang surasane yauma yungfaku fisuri. Fa taktuna afwajan. Ing nalikane tengara trompet wis ditabuh banjur sira padha teka marang kelompok dewi-dewi ing kono terus Kanjeng Nabi muwun nganti luwe tumetes ana jubahe nganti kembroh terus Nabi paring dawuh hae Mu'ad sing mbok takonake iki bab kang luwih penting kang luwih wigati ana ing dina kuwi umatku diponto-ponto dadi 12 ponto. Oh ngono wae Semar. Lah, kae kok ana wong kang tangi saka kubure. Ora duwe tangan, ora duwe sikil, kae wong apa wae? Lah, kae mono wong kang nalika urip seneng larani atine tangga. Dadi wong sing seneng jahil karo tanggane iki sok mben nek mati tangi saka kubure ora duwe sikil karo ora duwe tangan.
wabil walidaini eksanan wal jari til kurba wa jari til juwa junubi lan podo seneng tumindak becik marang wong tunane iku ya iku bapa lan biyung lan tangga cedhak utawi sing adoh kuwi surasaning Quran saka Gusti ya wa nggih kae ana wong kang tangi saka kubure rupane kaya celeng kae wong apa wa nah nika wong nalika urip padha nglirwakke salat ora gelem nindakke salat mula somben nek tangi sirahe kaya celeng kaya wrahani ya ngono ya wa inggih mula salate aja nganti keri fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun cilaka kang wong kang nindakake salat yaiku sing nganggo dolanan salate sing ngendi-endi salate oh iya wa kae ana wong tangi saka kubure wetenge sak dandang kebak kewan kang jejemberi kae wong apa ya wa lah nika nika nalika wong urip sugih ning ora gelem zakat dadi wong sugih ning numpuk bandane somben niku bakal tangi wetenge gedhe sak ngoten ya dikruyuk kewan sing jejemberi ya waladina yang nayak ni zudahabata fisodon walayung fikunaha fisabilillah lan wong sing seneng numpuk mrebondo lan kang melengos saka dalane Gusti Allah ki somben ngoten niku ngono wae semar kae ana wong kang tangi saka kubure cangkeme kang mili getih ambune bacin kae wong apa wae kae mono wong nalika urip seneng curang anggone padha dol tinuku oh ngono ya wae nggih lah kae ana wong tangi saka kubure kok rupane angin kang mambu bosok nganti ana sakweneng wong kang ana sandinge padha muntah-muntah merga saka ambune angin kuwi kae wong apa wae. Lah nek sampeyan aja ngerti. Kae mono wong nalika urip ana donya seneng nutupi laku maksiat wedi nek nganti diweruhi wong akeh. Nganti ora gelem tobat nganti kan mati mulo semben kaya ngono dadine. Lah kae kok ana wong tangi saka kubure rupane jerangkong kae wong apa wae Semar. Kae mono wong kang nalika urip ana ngalam do seneng sumpah palsu. Dandang diaturke kontol, kontol dalke dandang. Mula dadine kaya ngono kuwi. Lah kae kok ana meneh wae. Enten apa? Wong tangi saka kubure cangkeme kok ora ana ilate getik lan nanah uwuk kang mili gondo arus kae wong apa? Kae mono wong sing seneng ndadekake lan seneng bubarake wong-wong sing bebener utawa ndelikake bebener. Ngono wae Semar. Nggih. Lah kae ana meneh wong tangi saka kubure wae. Jungkir walik sirahe nggo sikil malah sikile nggo sirah. Kae wong apa? Lah kae. Kae wong seneng tumindak zina. Sok ngurusi bojone kancane. Mulo nganti mati ra gelem tobat somben kaya ngono kuwi. Ning lak ya enak to wae nek celo heh. Sampeyan aja ngomong. Ndak marah-marah wong abdi laras meneh, ya. Iki wis sadar. Ho. Oh ngono wae Semar, nggih. Lah kae ana wong tangi saka kubure, rupane kok ireng tunteng, mrete mentolo, ngetoki geni kae wong apa? Kae mono nalika urip seneng mangan bandane cah yatim. Oh, dadi wong sing ngrusi bojone bandane cah yatim ngono kuwi ya, wa. Nggih. Kae ana meneh, wa. Wong sing tangi saka kubure kok rupane belang-belang mangane daging bosok kang campur karo set kae apa ya wa lah nika nika sing medeni kae mono wong nalika urip nang donya karo wong tuane sakloro padha wani malah keporo ngunek-unek atine wong tuwa gawe lara atine wong tuwa somben dadine ngoten nika oh iya wa lah kaya ana wong tangi saka kubure mripate wuto atine bosok untune kebak gadul dawa-dawa sak gedhang raja lambene sak lawange teko ndodo ilate nglawer tekan dengkul lah kae wong apa wa kae mono wong sing nek donya sing padha ora ngerti marang paugerane agama seneng
numindak lacut ning ngono iki. Oh ngono ya, Wong. Nggih. Lah kae ana wong teng saka kubur kok wajah mencorong. Kosor teng rembulan kae wong apa, Wong? Ah, kae wong pikantuk kanugrahan. Innalladzina qalu rabbuna lasumastaqamu tatanazzalu alaihil malaikat. Ala takhafu wala tahzanu absyuru bil jannah allati kuntum tu'adun. Niku janjine wong sing tongat ning agama. Wo diparani wo. Wah semar. Wah kaya ana wangunan kang endah kebak mutiara kaya mengono papan apa semoyo. Ini ku sing diari swarga Darul Jalal. Swarga Darul Jalal wah semar. Inggih. Wah kaya ana sawangan kang endah kebak yakut permata merah delima. Terus kaya papane sapa wah semar? Niku sing diwastani swarga Darussalam. Lah kaya ana omah kang kebak jabar jut permata hijau kabeh ana wis mokang endah-endah kaya papan apa niku swarga Jannatul Ma'wa Gus. Oh ngono wae Semar. Lah kaya ana wis mokang kebak marjan mutiara kuning kaya papan apa Semar niku mono sing dipunwastani swarga Jannatul Quldi. Lah kaya ana meneh sawangan kang endah kebak perak putih papan nganti gebyar-gebyar kae swarga apa Semar? Ini ku swarga Jannatul Na'im Gus. Wah kae ana wis ma linambaran lan linambaran limasan kebak emas abang kang mawa tejo kae apa wae Semar? Niku swarga Darul Qarar. Lah kae meneh ana sawangan kae endah wae kebak emas perak yakut jabarjut lan ana wis ma joglo kang ginawe saka edene ding kayuwangan saka minyak kasturi kae apa ya wa niku swarga Jannatul Aden. Lah kae ana meneh kang endah sawangane kebak mutiara kang mawa cahya kae papan apa wae semaya niku swarga Jannatul Firdaus Gus. Yen ngono wa aku bakal njaluk-njaluk dos pundi niku dereng teke mangsa kalane Gus. Bebek adus kali nututi sabun wangi bapak mundut roti wong ayu rati paringi tangsam combak puji ing mangkat wo mangkat. Ngendika ngowayangan yo di nggih ning yo ngeten mboten komplit dadi sindene mboten namung kalih ayu-ayu neh
Iki sing elek-elek iki. Sing wayu rerek dase masalahe dadi. Nggih, won bali permasalahan hal. Lah kok do mulih. Oh, lah ora cocok eta. Mubalek kaya telek. Lah wong jenenge ya wong akeh. Mboten napa-napa nggih. Wong niku ya setengah karo hiburan. Dadi aja nganti awake dhewe iki ya sok ngelek-elek wong. Metane eleke dhewe-dhewe kaya poso niku lho. Poso iki sing menerjemahkan ya dhewe-dhewe. Enak lho wong gelem posone ora gelem salate. Iku ya enak. Padahal iku paketan. Dadi salat karo poso niku paket, ora entuk dipondo-pondo, ora entuk dipisah. Ngoten. Lah nek gur poso tok ibarat nganggo klambi ra katok, ngono lho. Tapi ya nek meneh sing nganyelke ora poso melu buka. Lah kuwi nganyelke meneh. Karena nek modele wong ngono kuwi. Nah niki. Lah mulane aku ya melu seneng warga gedungan khususan Abdi Laras. Muga-muga iso eksis, tak dongake muga-muga murah rejeki. Diparingi tuntunan sing permati sumben wong Abdi Laras ning swarga kabeh. Dosa sing kepungkur dipendem terus di ngapura Gusti Allah dadi wong mulya donya mulya akhirat Allahumma. Termasuk garwane yang memberikan spot yang baik. Pun, kula niku paling hebat ngeten. Termasuk nuwun sewu. Lah wong sing swarga-swarga mau sing entuk hal fikal iki dos pun diji alladzina yunfikuna fis-sara'i wadh-dhara. Wong seneng infak sedekah baik di waktu lapang maupun di waktu sempit, dadi perjalanan halal bikalan iki mboten sulapan. Mboten. Nek zamanipun Mbah Sultan Agung Hayakarkusumo niku pimpinan. Dadi nek ora nek halal bikal iki angel nglumpukke wong. Maka Mbah Sultan iki yo ngene halal bikalal. Sabene Pak Karno kan rada leren suwe. Diloki bid'ah, diloki kurufat nangke leren suwe. Terus munculnya Kanjeng Sultan Agung Hayakarkusumo langsung dianake meneh lebih halal. Terus teko kabeh rakyate, ora dipilih wong melarat, wong sugih, pejabat, rakyat, Hindu, Buddha, Konghucu, wong abangan kabeh diundang. Moro bareng moro dikei sugan loro, siji santapan rohani, sing pindho santapan jasmani. Dadi pengajian sik lagi ngon. Ora kok mlebu wis nggawa dus ki ora ngono kuwi. Iki kleru karo sejarahe kok. Mlodo ngamu ra pati ampuh. Lah nek wong biyen ki luwe ki Allahumma ki mergo luwe tenan, prihatin. Mula wong dhisik ki ndonga langsung ijabah, soalnya luwe. Nang saiki lha mbok Allahumma nganti lambe entek to. Lah kuareken kok. Angger Allahumma gumoh. Wis. Ora iso. Niki lho. Dadi kaya iki wis pas, sejarah iki wis pas. Ya guru ingone sumben keri. Ngono. Ora nggo ingon. Aman meneri malah luwe kabeh dadi niki lho. Top markoto hebat luar biasa. Lah terus titik alim swarga ki dos pundi ji? Wajihun malihun wajai sumeh grapyak semanak kuwi titikane wong entuk swarga. Kados sampeyan iki lho, ketemu kanca uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndak pundi Bu Lek? Padhe pengajian. Teng pundi? Teng gedungan. Lah panitiane sapa? Abdi Laras. Lah mbaleke Bintoro. Ya. Seneng ayem tentrem. Niku titikane wong swarga. Sing nomor loro, lisanu fasihun, lisane fasih, ngomong sak omong ora gawe lara atine kancane. Aja kok mut cangkrang niku. Nyangkrang lak ketoke apik. Nel. Kancane nek urung teko dinteni ditoleh. Tapi nek teko gore nyokot. Kuwi semut ngangkrang ngono kuwi. Ketoke ngelem wah mubaleke hebat. Jos, teko ngomah ngelek-elek, mubal kok telek ngene. Iki ngangkrang ngono kuwi. Nah niki. Dadi nek ngarepe rawane mburine ngetengi apa jenenge ngetungi kepel kuwi jenenge semut ngangkrang. Nabi Nuh kuwi hebat. Nabi Nuh ki jos. Nabi Nuh ki umate dakwah pirang-pirang tahun ning guru 83. Lah umate arek banjir bandang geger to ditumpake perahu abeh sak kewan-kewane. Jenenge wong desa dadi kebo sapi wedhus ngono iki dilebokke perahu kabeh. Juaran gajah macan. Lah Nabi Nuh kan yo bingung to. Praune semene kok kabeh kewan diunggahi kabeh. Lah engko nek nganti do kawin nek nggon. Lah nek kewan ki yo ngono kuwi kok. Kuwi ora saru lah sampean ngawinke sapi apa ya? Ajeng ningkahke sapi, ra mungkin. Lah akhir dos pundi Nabi Nuh? Karena bijaksana. Terus manuke kewan-kewan dipotoli kabeh.
disimpen nak lemari Nabi Nuh, ujarin Nabi, wortel tel, jurang di mana? Berlabuh terus, melayu terus, akhirnya jaran gila yang paling banter loh. Wis tekan darat ki mulai sifat kepeng weh nyaut gane gajah. Mula gane jaran dhewe banget kan jane tunggone. Kae gane gajah jane. Yo pikiranmu wong dhewe reget kok kowe kok. Kok beda karo gane bojoku jauh. Langsung lagur kari loro tak akhire Nabi Nuh ngomong, "Pengumuman, iki jek manuk loro ki gane sapa?" Ditekoki Nabi Nuh, "Niku gane semut." Ya wis ben nek ono ben nek kene engko nek seminggu-seminggu diparani, nganti rong minggu gak diparani karo dilaru ono lautan Nil. Nek kali Nil, akhiripun sing jenenge semut niku selama uripe ora duwe manuk. Niku semut. Dadi nek ketemu tutukan niku kok mboten kok ambung-ambungan mboten. Niku teko-tekoan manukmu ketemu urung ngono. Kuwi sing nyeritake Nabi Sulaiman alaihi salam mergo Nabi Sulaiman ngerti bahasane kewan, ngono lho. Nah, wis kandhani do ngayo. Nanti ngeces. Sing nomor tiga, wakul bun takiyun. Atine wedi, wedi nek ora sinau perintah, wedi nek nerjang syariat. Artinya hidup kebak ing pengati ati. Sing nomor papat, wayadun sakiyun. Tangane luman, seneng meweh, aja seneng je jaluk dong. Mula nek wong ngemis, wong ngemis nika, nek iso ya dikeki. Ning wong ngemis sakniki ya do ngeyel kok. Yus ditulisi tidak menerima sumbangan yo nekat. Ya lo. Nanti esuk-esuk dadok-dadok, Bu. Paring-paring, Bu. Pun liyane riyen, liyane pun kantun jenengan sing dereng ngono ya. Dadi yo kemis saiki iki yo kreatif ngono. Ya niki. Termasuk sing neraka sapa? Wajhun abisun, wajah iki ruwet. Disawangi ora nyenengke wong. Peteng ngono lho. Ketemu kanca iki pecocok, wis ora enak meseme. Apa meneh ora cocok alirane ngono geger wae. Niku ahli neraka sing nomor kalih lisanu fahisun lisan iki nek muni elek celekat niku titikane wong ahli neraka naudzubillah min pun kula iki nate sowan ngene Mbah Maimun Jufair resep awet mudai gampang niku sing ngendika Mbah Yai nek kepengin awet muda aja pisan-pisan gething karo wong wis kuwi resep. Sampai ini geteng wangi hati ini dadi rusak kok. Wes enek grup manyel, pegel, mangkel. Suwe-suwe loro hati ini, kamu kok tambahan angel. Wes loro hati ini wes rodok korengen. Wes doko iring, lari ngurah cocok ngoreng pitulikuran. Ngebak yati, mati gitu loh. Mereka wangi aja geteng wang. Wes dapat geteng ya, Nabi lah pernah pernah. Jiloknya majnun genteng, gendeng, kentir, Nabi orang digagas. Lho Nabi niku hebat mboten nate sakit. Nah sampeyan nek kepengin awet muda, awet urip aja gething wong. Pun niku. Aku ora tau gething wong. Walaupun aku digething wong, nyoga kowe do gething kok. Anggur ora mundak ngono iki to. Do gedemeng ae. Lah wong jenenge wayang dak kon mundake mundak ngendi? Nek wayang dak wae ya semene iki pol. 110 kurang. Lah wong karepe kon 150. 150 sok nek wayangan. Sinden barangnya kur, ya kur sidhe. Kur 100 selawe kok. Njaluk 300. Iki nek iki mau ya wis wis lumayan aku. Dadi iki yo tak gawe wong semene iki wis cukup niki. 200. Pengendang iki wis 350. Penyanyi loro tak jatah 700 pian. Dadi sisan sing ramangan aku. Pun aku seneng tenan ya, di pengajian tenan iki. Aku pengajiane digagas dile-dile. Tapi ngerti panjenengan iki semangat meling. Jadi nyawang jenengan iki kaya piye ngono lho. Mumet ngono lho. Iye lan iki. Mulane bener lho niki lho. Cara pewayangan Semar Lugut Samir Cancut Taliwanda. Mula Mbah Semar iki mung tansah gawe gubuk asmara, menika Semar. Thank you.
dua anak pujan jenis loy gareng nala khairon mamri kebejian. Maknanya wong ini pengen dihormati, wong seneng ngormati wong liya. Lo tembung becik ketitik Allah ketoro wong temen bakal dinemu wong salah seleh nandur munduh hutang nyileh nguleh ke balik ke yuk nguleh ke apa doa yuk kan neng ngundang kok bayar iya apa yuk kena yuk kan apa doa yuk kan neng nyangoni aja bayar pun gareng ki elek rupane. Mula sebutnya nala khairon mamri kebajikan. Ora tau golek mungsuh. Sampean ki nek ngendi ora tau golek mungsuh. Sampean mbok ngulung ning ndi akeh kanca. Saya itu pernah Pak ning seberang. Ning Mekah niku wong Somalia gak kenal. Mergo aku nek Indonesia ora golek mungsuh ning kono dadi kanca. Aku dikira anake. Wong Somalia kan wae dhuwur-dhuwur kuwi. Dadi aku ning kono kerunal-kerunal kaya tuyul kae. Padha irenge masalahe. Jadi ini cara bahasanya Indonesia, iki anakmu toh, yo, aku yo, anakku ndasmu ya aku. Jadi aku wong Jawa, jadi Jawa Indonesia karo wong Malaysia sak rumpun, tapi nek kumpulnya wong Somalia, wong Afrika, yo, kaya ketok banget. Neng aku kumpul wong Somalia, kaya anak mangan bareng, wah, nyeneng ke banget. Wong Somalia gue nak mangan tuh, banget jadi ingkong situ entek apa, saking gede ini. Jadi aku anggrek nyuwir sithik ngono kono iki pupu lep pisan lek ngono. Lah mulo aku makan yo nirake wong Somalia. Segone sithik lak emplok pisan rampung yo. Ngene. Lah niki mulane Mbah Gareng. Gareng iki nuwun sewu, Pak. Kepengin kabeh rakyat iki pengen ning swarga, mulo tokoke tiket swarga niki Gareng. Tok tok. Tok tok.
ngenani wadono remu-remu kelingan ngangrangan. Sang tiayu manengkem sumungkem kuling. Ing wong aku kang teko wok wawal kudoro. Aku golek kowe di mergo wis dadi pengarep-arep pepunden Pandhawa. Nek ngono Kakang Gathot, aku wis nutup gawe. Kae ono perampok Kakang. Endi tak golek golek perampok kaya ngopo? Alas tanpa toho-toho nggawa gendroko mas sinamperan semawir kelopo tak jaluk waren jaluk tak kendang wah tebah kelang rontok muga tak kendang ini. Yo.
teng pandam sumuloh amadang ijroning pasarean nani wadon nurmurmu kelingan ngangrangan sang tayu maneng kem sumungkem guling ing anakku lanang wiso ngeni. Wah wiso ngeni anakku lanang, anakku bocah bagus wiso ngeni. Wah para biya aku yang teko warku doro Kanjeng Rama Harjuna aku sing teko dadi pikiran ing poro keluarga ing Amarta nggih. Wah aku sentuk gawe kok wah ngendong Idul Fitri kang susah kang surasane ida kana yaumul fitri yabsuluhul malaikat fayabituna ilal ardi fi kulli bilad fayaquluna ya Muhammad ukruju ila rabbin karim faida baruju ila musulahum yaqulu lahu asjudu ya malaikat ini kol jatu sawabahum ngalasi amihim ridho ya wa magfirah. Wis ora sane bi ana dina riyaya Gusti dawuh karo malaikat sumedhun marang dunya sak banjire para malaikat medhun wawer kudoro sumebar ana swantara kanthi pangandika he umat Muhammad aja do meneng padha metu gumere gao nuju maring ampunan Gusti Kang Maha Mulya. Nalika mati Kanjeng Nabi Muhammad padha metu saka papane dhewe nuju maring pangibadah banjur Gusti paring dawuh perkudoro dawuh piye seksana malaikat yen poso wis dadi ridakulan dadi pangapuramu iku muga iso dadi pangapuring warga adil laras lan keluarga ing Amarta kabeh kula kang sowan. Ora ketimbalana gaya. Waduh, nuwun sinu. Kurawa iki ora mbiyen ora saiki mbah ngrenah patu ning para ndara kula. Sumbar maci-aci badhe nyuwun wayu gendhoko, Mas. Padha mundur gak untur iki wong sinu. Tewasan derasa sana orang tak gaya apa wong kuro malah tiba apus kerama lari putus bunyi rebutan gendong besi kaya ya gendong masih nawiran dengan kelopo sopo sing mundur kuih bakal untuk pangayuman gus wah minggir loh wabak sasa itu sana ini. Beneran sing tak golek iya iki Warkudara terus sasana ana polangal. Wah ora trimo biyen mungsuh saiki mungsuh le jembang nani batak para tujuane kali Jamuna dina iki wayaku pancen nek bakal sempurna dina iki bakal bagus nek pemenang arep terus sasana
barbek guru anyar le nyoh rasakno. Bil qari wa babil barakah wa babil nikmah wa babil jannah Allahumma afina min kulli bala'i dunya wa adabil akhirah wa sirbhana bil haqqil warq wa aliyandim wa nabiyikal karim ya Allah saru dunya wa sal akhirah ghafarul lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati am yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh